Gemilang FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kula nuwun. Sugeng dalu para kadang sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih kalian kula tetiga wonten ing giaran Arum Dalu. Wonten ing wekdal menika kula tetiga ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faizin. Sedaya lepat nyuwun pangapunten saha nyuwun tambahing tetungga mugi-mugi kula tetiga ingkang ngayahi karya wonten ing giaran Arum Dalu tansah kaparingan kabagas warasan satemah saged tansah sesarengan nyawiji kalian panjenengan sedaya. Nuwun. Terus ke ngomong terus ke. Inggih wonten ing dalu menika ing samangke karana tasih wonten ing wekdal dinten riyadi utawi wulan Sawal kanthi menika Arum Dalu tasih badhe ngaturaken tembang-tembang ingkang wonten gebok singgul kalian babagan dinten riyadi. Ngaten nggih Bapak Haji nggih. Namung kados padatan para kadang wonten iring tengen menika Bapak Sigit. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu monggo mbok pilih badhe matur-matur rumiyin para kadang. Matur sagung para miarsi, sagung para ingkang suka wigati tumrap giaran dalu menika. Nggih. Menapa malih menika ora dinten ingkang kapisan ngaten iki. Sawetawis wekdal radi kasigek utawi menapa prei. Menapa tembung? Prei bersama ngaten. Mudik. Inggih wonten iring kiwa menika Bapak Haji Sugoyono. Sugeng dalu Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu ki para sastra budaya linanggung budaya macapat. Inggih nyuwun pangapunten sauntawis nggih napa nggih. Menikmati hari raya Idul Fitri wonten ing griya dalemipun suwang-suwang pramila nembe dalu menika kula tetiga saged marak sowan lumantar 96,8 mugi kabagas kewarasan tansah ngintil panjenengan sedaya lan kula sampun dipun aturaken sugeng riyadi nggih pramila monggo ing samangke mriki pun kula tetiga kalian para sutana budaya sama ngapura-ngapuranan nggih. Ngapura ing ngapuran. Nggih. Kula menika raosipun iki pas apa ora to nek ana wong terus do ngapura-ngapuranan. Nah, menika kaya ora ngapura tenan. Ora ngapura tenan. Tegesipun mbok pilih ingkang menapa menika? Ngapura ing ngapuran. Tegesipun ing antawisipun setunggalan sanesipun menika saling utawi sami paring pangapunten lan ugi nelakaken kersa nyuwun pangapunten. Nek basa Indonesiane ya kita saling maaf memaafkan ngaten nggih Mbok pilih. Ingkang bakar menika wonten ing manah nggih. Mboten namung wonten ing pangandikan mbok pilih ganti rambungipun siang menika estunipun Allah mbuka manah panjenengan sedaya lan kula nggih mbuka lembaran enggal malih nggih ning ya kuwi nek lembaran anyar ki aja diorek-orek nganggo bolpen sing abang nggih ben tulisane apik ngoten. Mila para paraga tetiga menika dalu niki niku seragam uniform tegasipun sinjangipun sami lajeng menapa sursanipun sami niki monggo Rakang Sen lho. nggih blangkonipun Meh padha. Nggih sami ingkang
bentenaken menawi ingkang kula nggih menika wis rada lethek. Oh. Nggih mboten nonton. Tegesipun sami menika kula awak dhewe tetiga Nggih. menika sampun nunggal niat Nunggal niat. badhe nggih. ngikraraken bilih awak dhewe menika para paraga temtunipun saben-saben ngleksanakaken kegiatan Arundalu mesti temtu kathah lepatipun tumrap para pamidanget lak ngaten. Sampun Nggih. rumaos nggih menika. Nggih, pramila dalu menika awak dhewe tetiga mikraraken. Nggih. Sedaya lepatipun mugi kepareng para miyarsi paring pemakluman saha paring pangapura. Nggih. Jer Gusti Allah menika paring pangapunten lamun awak dhewe wis Ikrar. padha ikrar saling memaafkan Nggih. ngaten nggih. Nggih. Muga-muga awak dhewe menapa dosane menika saged dipun lebur dening Gusti Allah. Amin. Wonten dinten riyaya menika Nggih. nggih. Dinten riyaya menika wonten ingkang mestani hari kemenangan. Nggih. Karena mila leres Bapak Sigit. Tegesipun karena umat Islam menika sadangunipun setunggal wulan menika sami perang. Tegesipun perang kalian hawa nafsu. Ngaten. Lajeng sasampunipun mlebet wonten ing wulan Sawal mila lajeng dipun wastani hari kemenangan. Inggih namung saderengipun kados padatan nggih para kadang mure mboten mangke nek kelantur niki sekar pambuka dereng kula aturaken mila pisan malih kasuwun panjenengan monggo nyawiji ing samangke saged mbresani lumantar YouTube menika kanal YouTube-ipun menika Gemilang FM Official ngaten nggih. Menawi streamingipun menika gemilangfm.id. Dene samangke menawi panjenengan badhe nyawiji lumantar WA menika nomoripun 081 578968968. Ngaten nggih. Kula aturaken sekar micil kinarya murwakani giaran Arundalu. Drenging nala nyuwun mring Yang Widi kun mugi karayan amrih kasembadan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji kunjo ing yang manon den reksa keng jim setan godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa
rahayu. Sutresna budaya wonten dalu menika ing samangke badhe kaaturaken pupuh dandang gula. Sepisan malih dene irah-irahanipun menika riyaya Idul Fitri. Nggih senajan sawetawis wekdalipun sampun meh setengah wulan menika. Namung boten dados karana nggih. Boten dados Karana mira wekdalipun nembe dumugi wekdal sak menika lajeng nggih senajan ya wis tanggal 14 ning ya tetep isih judule Dina Bodho ngaten nggih. Kanthi menika monggo Bapak Sigit kersa tumuli ngaturaken sekar dandang gula ingkang suraosipun menika gayut kalian Idul Fitri ngaten. Sinar kara menika nggih. Nggih. Hari Idul Fitri kang minangka pungkasipun poso wonten ingkang negesake bali suci puniku ibadahnya lamun katampi genya siam sewulan meper hawa nafsu kalawan ikhlas sing nala jiwa raga lir winasa dadi suci yen Gusti angapura. Nyun sewu saderengipun mlebet padha kalih kala wau menika menapa tegesipun titilarasipun Larasipun belok padet bem. nggih lajeng Dene cengkokipun turu lara, gula turu lare. turu lare. Oh. Menawi ingkang luk suling ketinggalipun Lek langkung suling. sekeca. Lek suling. Menapa lek suling kemawon nggih? Ah, kula kok radi sarujuk menika. Oh ngaten. Nggih. Dipun tinting rumiyin kersanipun pas ngaten. Terus Boten menika saged sesa, sing penting wah mat-matan nah karang foto-foto ki lak. iya kalian atur cecala bilih dandang gula menika cengkokipun lak mawarni-warni. Kathah sanget inggih. Cengkok menapa
lek Suling, suling, ajeng turu lare, nggih. ajeng menapa malih kathah sanget. Janji. Ingkang mentaraman kemawon menika sampun werni 28. Ngantos mbok bilih mboten kedah dipun aturaken karana wekdalipun mangke mboten cekap ngaturke ming peranganing tembang nganti wonten malih ingkang amastani dhuwure. Idul Fitri Rantina Riyaya Bali buka batalake ing siji sawal iku lamun poso wis datan kenging wis pareng samya buka mila kedah syukur dene sampun kelampahan netepi nindaken poso wajib nutuk jroning sewulan. Langkung sekesa ingkang lek suling kok mila dipun mirengaken. Lajeng cekok menapa malih? Palaran. Mangke cekok palaran datang kula sepuh. Malih menika. Nggih. Nggih. Gusti Allah. Kula sok nek ilat tuwangnya ingkang leres Gusti Allah. Nggih. Ini kok kalau ora iso dibentuk Gusti Allah. Nah, jan. Menawi menika kados ngendikanipun Bapak Sigit Kono wau. Kedah wonten pemakluman. Karena mila kawontenan ingkang sampun boten saged dipun endrani. Nggih menika. Iya njajal kula hati-hati nggih. Nggih. Budidaya. Gusti Allah Maha Mirah asih marang sira
Pumapurun nerosake siam sa badanipun Idul Fitri jroning 6 ari badhe antuk ganjaran lir poso setahun mangkono leres nggih Kemurahannya mangkono napa mangkono mangkono. mangkono nggih mangkono kemurahannya wulan siam mati ing sawal nanggih berkah matumpo Tigang boten sih. sampun 3 ya Nggih. Prayogi Bapak Haji mbok pilih ngaturaken menggah Malah. suraosipun rumiyin. Lam-lam lah. Nggih. Ngeliar-liar Ngeliar. lemir ngelek suling dadi malah ngantuk. Monggo. Inggih para sedherek budaya, sugeng dalu, sugeng papanggan malih. Semoga wonten ing dalu menika mirunggan sawalan nggih Idul Fitri. Kanthi makaten mbok bilih panjenengan sedaya sampun uninga bisa sampunipun siang niku mesti sawal nggih Idul Fitri nggih. Niku lakune pancen ngoten niku. Nggih. Wonten ing mriki wonten kalih bab ingkang perlu dipun mangertosi. Luare poso niku luar sing kepripun. Luar ki awake dhewe nindakake poso kuwi tenan-tenan poso apa durung. Nggih. Lajeng apa ming luar minangka lahiriah wis rampung le poso 30 dina nutuk sesasi. Yuk dia anake takbiran terus dianake salat Id terus pesta lah wonten ing mriki makna ingkang satemene luar ki luar saka napa ngene iku saka bebendu utawa luar saka pacoban sacoban sak lebetipun wonten ing siam Ramadan menika kados ingkang sampun dipun aturaken menika wonten sedasa dinten napa berkah rahmat maghfirah saha napa rahmat nggih nggih niku awakipun piyambak tetiganipun menika saged nyepeng napa dereng gitu terutama ingkang linangka ingkang maghfirah kala wau
nek ganjarane ngono anggere awake dhewe budidaya insyaallah nggih dipun paringi. Ning nek di ngapura niku lho sing angel niku. Dipun ngapura menika menawi Nggih. umatipun utawi menungsanipun menika mila estu-estu nyuwun pangapunten pilih Wonten ing mriki menika ngapura. ingkang dados napa nggih pitaken kula niki apa aku pribadi iki wis jumbuh tenan. Aku le DDP karo Allah. Ki aku wis nglakoni tenan apa dawuhe. Contone nek poso iki kon ngempet saka 3 perkara napa nika Mas gitu nika. Lali bisa Nah, wis lali ketunggul lah. bodho wis ming hiruk pikuk. Ah bojo ki njuk kelingane 3 perkara niku njuk toples. Manut. Isine toples njuk karo duit receh anyar-anyar kae. Lah niku wonten perangan 3 ingkang kula aturaken saged ngendhaleni napa talingan, netra, kalan pangucap. Nah niku sampun leres-leres estu napa dereng anggenipun nirik sing telu mau, sing lakoni sing bab telu mau wis iso tenan. Nah menika menawi lajeng ingkang dipun padosi ingkang menika mbok pilih lajeng tiyang menika mboten saged biji ing antawisipun setunggalan sanesipun kejawi namung pribadi piyambak. Menika sang Nek jujur ya mestine akeh sing urung pas. Ewa semangken Mas Kaji. Nggih. Kalau wau Mas Kaji ngendika sing disirik 3 perkara. Sirik iki lak tegese nek iso aja dilakoni. Nggih. Ning saklebeting poso menika ana perkara sing kudu dileksanani niku pinten perkara? Nah, Dadi ana sing dikurangi, ning ana sing kudu dilakoni. dilakoni niku perkarane pinten Mas Kaji. Ayo karang wong bodho niku takoni lah ya. Niku Niki wonten pinten-pinten perkara perkawis nek menika nggih. Karena napa amalan ingkang sae, ibadah ingkang tertib, lajeng habluminanas ingkang sae dipun tambahi saenipun anggenipun habluminallah. Lah menika mbok pilih menika saged napa nggih nambahi. Mboten nganu nambahi. Sing kula atur kowe wau ditambahi insyaallah niku mangke awakipun piyambak ya kejaba oleh maghfirah ya oleh ganjaran gitu. Kalau ini menika jroning poso niku kok biasane ya biasa mawon, sore ya madiang. Ning poso wingi ndelalah niku kok njuk kelingan. Kelingan. Kok ya jebul poso ki kok ya awake rekoso ya. Nah, Ndah gene kae nek wong liya sing ora poso wis rekoso, apa meneh poso lajeng wonten mriki raos, ati menika lajeng tuwuh. Tuwuh ngraosaken menapa ingkang rinaos dening sakpadha-padha ingkang kaleres nandhang kekirangan. Nah, menika nggih. menapa menika ugi dipun Lah wonten menika saperangan saged kirana tulodo poso kuwi kon ngempet awake dhewe ben iso ngrasake apa sing dadi kekurangane wong liyan sing sak ngisore awake dhewe kakek nggih. Mila lajeng tuwuh raos kepengin badhe tetulung mbok pilih ngaten Istilah yo mboten nggih. tuwa badhe apa nggih andam rasa nggih maksudnya ya istilahnya saling merasakan mbah ora ketung gampane mung sak celgukan utawa mung sak suapan istilah sak emplokan ngoten. Nonton enteng berbagi. Nggih berbagi rasa. kados apa ya bela rasa ngoten sih. Saged. Apa kepiye kuwi? Dadi ingkang bahkan tuladanipun menika awake dhewe kon melu ngrasake lara lapane wong sing Rekoso. nggih. Mila lajeng lamun lagi kasinungan seneng aja seneng banget-banget. Ngilingono lan ngertiya sejatine wong sing rekoso, sing wong nandhang kekurangan kuwi rekasane kaya sira lamun lagi nindakake poso. Ngaten nika pilih. Kejaba poso sing nek buka malah mewah. Nah, Lah sakmenika kathah-kathahe nggih menika sampun boten dados wewadi utawi nika kepara sampun umum. Menika
mesti padha ngawontenaken buka bersama. Nek buka bersama ki ning musala utawa nang masjid niku rada napa nggih istilahnya sama rata nggih sama istilah ya apa anane desa panitia ini nek muni buka bersama kok di rumah yang ada tulisannya apa niku lho menyediakan apa niku pun istilah ya wis berlebihan gitu. Berlebihan. Nek wonten masjid lak ya njuk ana tausiah nggih. Nggih ana tausiah. Ora urgen ora to niku. Mboten. Ana buka puasa sing urgen kok. Wonten alam sakmenika Malah wonten. kalau mangsanipun anggenipun nindakaken ibadah salat maghrib menika lajeng Keteteran menika nggih. kelepian kalau mangsanipun malah mundur-mundur kepara malah wonten ingkang kesupen karena wekdalipun sampun telas namung kagem suka parisuka anggenipun buka. Moko urung nyanyi barang. Nah menika Ora kadang nyuwun pangapunten nggih sawetawis mekaten rumiyin anggenipun ngaturaken babagan Idul Fitri saestu mbok pilih tebih saking kasampurnan mantena monggo panjenengan kersa ing samanggih nyawiji paring panyaruwe namung sawetawis arum dalu kasigek karana priwara rumiyin ingkang badhe katur sumangga. Gemilang pepeling nalika biyen kowe bisa nyandhen rono mrene isih tak gawa ora bisa nadyanmu sedelo agak gendang balinyo wong bagus wis kangen ketemu sliramu
pamit aku. Saiki adoh gunungmu mung kacu kuning tali katresnanku. Kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nadyan mung sedelon ake ndang talinyo wong bagus wis kangen ketemu sliramu. Kacu kuning taja nunggu talinyo wong bagus kumpul karo aku. Lu, ora ana abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan biaya berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Pak, Iya. itu tadi aku dititipin kertas sama orang yang pakai seragam PNS. Tapi aku nggak tahu isinya apa. Katanya buat Bapak. Kertas apa sih? Oh, ini namanya surat pemberitahuan pajak bumi dan bangunan. Jadi gini, buat yang nerima surat ini, wajib setiap tahunnya melaporkan pajak tanah dan bangunannya ke kantor pajak dan retribusi daerah. Nah, terus kalau yang nggak dapat surat, berarti nggak wajib ya, Pak? Ya jelas tetap wajib dong, dengan cara mendatangi langsung kantor yang melayani pajak. Kenapa harus bayar pajak, Pak? Kan kita hidup di negara kita sendiri. Masa harus bayar sih? Gak boleh gitu. Pajak bumi dan bangunan itu kan nantinya kita juga yang akan menikmati, ya. Karena pajak itu merupakan salah satu sumber pembangunan yang ada di Indonesia. Dengan ikut membayar pajak, artinya kita juga ikut mensukseskan pembangunan bangsa. Gitu. Oh gitu ya, Pak. Jadi, Bapak jangan sampai telat tuh bayar pajaknya. Ayo iki ke arep mangkat Nduk. Pajak bumi dan bangunan merupakan salah satu sumber pembangunan Indonesia. Dengan tertib membayar pajak, berarti kita turut serta dalam menyukseskan pembangunan bangsa, seperti subsidi harga BBM, subsidi tarif listrik, peningkatan mutu kesehatan, infrastruktur, dan masih banyak lagi. Jadilah orang yang sadar dan taat membayar pajak. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Badan Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah BPPKAD Kabupaten Magelang dan 96.8 FM LPPL Radio Gemilang. Bu, ini foto siapa toh? Loh, ini kan Pak Demu, waktu masih muda dulu. Sepertinya dulu Pak D pintar ya, Bu. Banyak banget ini pialanya. Iya, Pak Demu dulu memang pinter. Banyak sekali prestasinya dan nggak nakal. Kok liatin aku sih nakalnya? Kan aku nggak nakal. Ibu itu cuma khawatir sama kamu. Takut kalau kamu salah pilih teman. Pokoknya ibu tidak mau kalau kamu ikut-ikutan tawuran. Apalagi, apa itu? Kelitih. Aduh, ibu nggak mau. Ih, apaan sih, Bu? Aku kan anak baik-baik. Stop tawuran.
klidi, judi, miras, dan narkoba. Karena semua itu adalah perusak masa depan bangsa. Mari kita bersama-sama menjaga anak-anak kita agar terbebas dari penyalahgunaan narkoba, judi, miras, dan klidi. Karena berbagai kejahatan dapat diawali dari itu semua. Mari kita dampingi anak-anak kita dalam meraih masa depan dan jangan biarkan mereka kehilangan prestasi emasnya hanya karena salah pergaulan dan kurangnya pengawasan orang tua. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Hai warga Magelang, kenalin, kita duo Cinta Damai. Aku Cinta dan aku Damai. Mumpung masuk radio, mau nitip pesan aja nih. Hari gini ikut-ikutan tawuran. Emang keren? Enggak. Hari gini begadang keluar malam buat ngeliti demi eksis. Emang keren? Enggak. Hari gini jadi provokator di grup tongkrongan, ngajakin berantem grup lain. Emang keren? Enggak. Terus yang keren apa tuh? Stop tawuran, kelitih demi eksis, dan sama-sama ciptakan suasana kondusif dan aman di Magelang. Nggak cuman itu, sekarang zamannya adu ide dan gagasan. Bersaing, tunjukin prestasi. Iya. Iklan layanan masyarakat ini disampaikan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Gemilang Para sutresna budaya, arum dalu tumuli nyawiji malih kalian panjenengan sedaya kanthi menika sugeng dalu Mas Parodin. Mugi-mugi dalu menika sampun kepareng midhangetaken giaran arum dalu nggih sinambi menapa kemawon. Monggo ing samangke dipun tenggo WA-nipun. Ugi ngaler wonten Bapak Suparis, Ibu Sunarpiah wonten ing Sela Bendo sugeng dalu Pak Bu, mugi-mugi tansah winantu ing kabagyan kabagas warasan ngaten nggih. Kadang-kadang wonten niring ler menika mila kathah sanget menawi kula sebat setunggal buka setunggal wekdalipun boten badhe cekap Bapak Sigit menika. Kanthi menika monggo ingkang ngiring kidul kemawon Bapak Sigit dipun sebat mangke lajeng Bapak Haji. Menawi iring kidul menika Bapak ingkang lenggah wonten ing Pakem. Inggih. Bapak Antonius Budiarjo. Bapak Antonius Budiarjo wonten ing Sambirembe. Sambirembe. Nggih, Pakem nggih. Sugeng midhangetaken. Lajeng wetan menika. Wetan ngaler nggih mangke. Wetan ngaler. Bulu nggih. Bulu Mas Triyono. Triyono MC. Triyono ingkang bulu. Triyono MC ya Triyono Yoga. Ya Triyono Ketoprak. Ugi Mas Sugiyanto ugi wonten perapatan Bulu kalian Mbak Haryani. Minggah sekedhik wonten Gading Mbak Yuni Jatmika. Sugeng midhangetaken. Ngaler wonten Secang Bapak Sarijan di depan terminal Secang saha Bapak Haji Subianto wonten ing Madya Candra sugeng midhangetaken. Mbah Yadi wonten ing Karang, salajengipun Pak Wahyu Ujianto wonten ing Sorayudan, Pak Supas wonten ing Kembaran Candi Mulya sugeng midhangetaken. Lajeng ngidul wonten ing Gosara Bapak Suranto. Nggih. Lereng Menureh. Wah, jan iki jenenge laris. Arep padha gawe jeneng berpegan. Sugeng midhangetaken. Salajengipun Klodran. Klodran Pak Rehadi, Pak Usup, Pak Mantep, Pak Sugeng, Mas Bambang,
kalian ugi Mbah Kasbi. Oh iya. Tukang mancing menika. Mbah Kasbi wonten ing Klodran niki tukang mancing ning mboten mancing ulam. Mancing menapa Ah, menika? mancing wonten ing Kali Praga ning entuke ora ulam. Oh, menapa menika? Ah, entuke iki mayin. Agak lucu. Nggih, lajeng kanca-kanca pengrawit Cakra Laras Wonten Pandrian menika. ingkang dipun pimpin Mas Aji kalian Mas Sunardi. Wonten Klodran kala wau wonten ingkang kelimpur lho mangke ketemu Bapak dibelehke. Mujarto nggih. Nah, Kalian Mbah Jumeno. Jumino. Nah. Ngaturaken Pak sugeng Pucung, dalu. Pak Pucung, Pak Pangat wonten ing Diangan, lajeng Mas Andri ugi wonten ing Diangan. Mbah Ramejo. Midhangetaken wonten Mbah Ramejo nglerep. nglerep. Tukange girong. Sugeng midhangetaken Mbah Kasjo. Mbah Kasjo sok tetulung tumrap sinten kemawon ingkang nandhang digigit ular. Oh, alah. Bab wisa menika. Nggih, ahli wisa gegremet menika Mbah Kasjo sugeng midhangetaken. Nggih, cekap. Sampun cekap. Bapak Haji Sugiono menika kersanipun boten ngantuk mawon. nggih, matur nuwun sanget nggih. Menika gandeng tasih wonten dinten riyadi nggih. Perlu kula senajan lumatar gegono badhe sowan dhumateng pepunden wonten ing Samping nggih. Ingkang pisan Pak Supari ingkang pepunden nomor kalih ingkang sepuh piyambak menika Simbah Yoga Atmaja. Kepareng kula ngaturaken sugeng riyadi Mbah Yoga nggih sugeng midhangetaken lan boten kantun kula nderek ngaturaken sungkem bekti katur Mbah Yoga Atmaja kanthi kinantenan nyuwun agunging pangapunten lair batos sadangunipun setunggal taun ingkang kasengaja lan boten ageng pangajeng-ajeng kula Mbah Yoga kula tansah nyadong doa restunipun Mbah Yoga Atmaja kanthi menika insyaallah kapan-kapan kula legakaken sowan. Wabila mekaten mriki Ujung dan tirik-tirik nggih le matur nggih. Nggih. Nggih, estunipun kali. Niku namung sekedhik kangge tuladha kagem para ingkang midhangetaken mbok bilih matur menika ya rasa kedawan ning cekak aos ning murah kabeh ngoten nggih. Kagem para kathah sedaya monggo wonten ing dinten ingkang agung menika kula pribadi kalian para pendengar lan para tepangan estunipun nggih kok niki tak ganti cara cah enom ngapura-ngapuranan nek cara cah enom meneh kosong-kosong meneh gitu. Kosong-kosong. Nggih. Nggih ingkang baken nilakaken kalepatan ning aja ngaturke lepat nggih. Nek ngaturke sedaya lepat ampun ngantos nggih. Teka lepat kula lair batos nyuwun pangapunten. Nek ngaturke sedaya lepat sing diaturke sing diujung iki do ora gelem. Abot linampani. Abot linampani. Lepate iki Pak abot banget. Pebasane sak gunung anak gitu. Menika kathah sanget tiyang ingkang sok ngaten menika ngaturaken sedaya lepat nika. Teka lepat kula lair batos nyuwun pangapunten. Nek ngaturke sedaya lepat ya sing diujunge niku mesake nggih. Babile mekaten lepat nyuwun pangapunten sumangga. Nggih. Nilakaken menapa ngenipun ujung. Nggih. Kok iso jenenge ujung ya? Nipun
ujung menika karena napa niku tangkeping asta ujungan. Sinembah wonten ing Jengku. Saben papan menika benten pun menawi daerah Magelangan menika kala mangsa setunggal bloko setunggal menika ngatonaken bektinipun lajeng nyuwun pangapunten mirah pantes nyuwun tambah pangestu nyuwun tambah pendonga setunggal insyaallah. Nanging menika menawi saya ngidul wiwit mlebet nglangon dumugi tempel menika setunggal keluarga Lempak menika lajeng salah setunggal ingkang matur. Nggih, wonten ingkang nyuli ngaten nggih. Atas nama rombonganipun menika Dipun jamak. Nggih, dipun jamak. Ngendikanipun ngaten menika. Papan menika estunipun dipun nilakaken benten-benten. Inggih karena ngaten Mas Sigit. Wonten ing jaman sing sakmenika piyantun ingkang yuswa estu meh mboten wonten nggih. Rata-rata umur 75 ke bawah nek kaya jaman riyen simbah niku paling ora wis yuswa dadi dicecep tenan pengestune niku dimirengke tenan napa pangandikanipun. Nek sakniki niku tasih nganu napa nggih kelampan nek ora matur ijen dojen ora marem. Nek sakmenika nek matur ijen dojen napa kekeselen sing mangsuli. Nah, menawi setunggal keluarga lajeng ingkang sulih matur setunggal tiyang menika tesih mending menawi namung lajeng liwat WA menika ora. Nanging ngaten Mas Jumran niku kula tau tak prakteke. Saka omah pun tak setel niku. Kingko gandhengne dhewe sing ditekan iki siapa punden kabeh kudu diwajibke nganggrahapi pasukatan. Yo priye Mas? Saiki ngene ben rampung lucune kabeh sudah memangan. Aku tak matur sik kok sing do anu do kedeng memangan panganan sing ning toples ngono. Kabeh murung engko tekan dungo sing cah cilik dhewe wis kabeh do langsung pamit apa-apa. Lah kula menika sadurunge bodho menika lak sowan Kang Jumiran menika. Nggih. Wonten mimil wae iki napa jebul ngapalke. Ngapalke lamun sesuk diujugi. Nah, niku mongko sing ujung nek Pak Jumiran ya urut kae. Nah, niku nek jawab ki lak ning sak padha wae lak ya kurang luwes. Alhamdulillah lajeng ngapalke werna-werna. Nah. Versi. Bejanipun rak wonten ingkang paring warah menika. Nggih, ingkang ngendika kula ta. Nggih. Nggih. Gadang gula malih niki mangke. Ngaten nggih. Nggih, monggo dipun lajengaken tambahi dandang gula. Oh, ngaten. Nggih. Janipun kula kepengin ingkang lek suling ya menika. Monggo nyobi. Kepengin sing palaran. Kula lek suling setunggal dipun nganu nggih, Pak. Nggih dipun tuntun-tuntun nggih. Ngaten nggih. Mlebet padha pinten menika? Sekawan. Idul Fitri Tatiya pepeleng eling sangkan paraning dumatya Allah kang wus nitahake sira kabeh niku asal
saking awak sawiji kok mboten laras Bapak Sigit? Laras kok. Namung menika dawah kalih. Inggih. Pun dawah 3. Yaiku Nabi Adam kelawan garwanipun kang asal saking ikanyo sabanjure dumati ingkang janmi lho mboten laras menika Bapak Cik Dawah kalih. Nggih janmi priya klawan wanita kok ora penak ndang mbang dhewe mila benten nggih sekedap kok wonten wiam nika palaran mawon nggih sing rada ngerti sithik-sithik. Menawi palaran menika lajeng slendro menyuron nggih. Sangkan paran asaling dumati wis kacetha kanthi wela manungsa jejibane manembah Rabbiku tumekaning sujal lales lairi agak niki dadi ilang nih lairipun manungsa datan melu mikul dosa dosane wong tuwa lair suci
saking guwa garpa wipi saking kuasaning Allah. Kok sajaipun menahipun terasaken menika saya kirang sae mila kalih padha menika dipun wedharaken rumiyin Bapak Haji wekdalipun menika mangke saged pas monggo. Inggih. Estu wonten ing wulan Ramadan ingkang saestu sampun paripurna dipun lajengaken wonten ing setunggal Syawal kathahing tiyang lan dipun kedadipun nindakaken istilahipun nika sunat senajan namung sunat nanging sampun dados napa nggih kebiasaan. Karena kebiasaan wae sampun dipun tuladani wiwit Kanjeng Nabi Adam menika poso nggih wiwit Kanjeng Nabi Adam dugi sakmenika ngapura-ngapuranan ugi semanten ugi wiwit Kanjeng Nabi Adam garwa kalian garwanipun sama ngapunten. Lah wonten ing mriki menika awakipun piyambak wonten ing tanah Jawi menika karana wonten dinten ingkang sae menika estu dipun ginakaken ingkang awas sanget kalian para warga Indonesia khususipun Jawi Tengah karana nulat nurodo saking Kanjeng Sultan ing Mataram mbok bilih kala semanten pas dinten Riyadi utawi Idul Fitri ingkang sepisan bakda salat Id menika Kanjeng Sultan nimbali garwa putra lan wayahipun kapure napa nggih ngadhep utawi dipun timbali dipun paringi tulodo garwa putra lan wayah kasuwun sungkem kalian Kanjeng Sultan nggih. Sungkem dipun tuntun tegesipun ya ngaturke sungkem bekti ngaturke kelepatanipun lajeng wonten ing sisan menika dipun pireng kalian warga masyarakat Mataram menika lajeng dipun tiru karena napa sungkeman menika estu mujudaken setunggaling pangabekti putra kalian tiyang sepuh kalian tiyang kathah lajeng dipun tindakaken ngantos dumugi sakniki silaturahmi kinandenan sungkem pangabekti nyuwun pangapunten menika kagem budaya ingkang estu nek badan ujung nggih niku intisane aturipun menika menapa intine apa gatinipun aturaken menika menapa kemawon ora mung njaluk ngapura tok ta niku. Mboten ingkang sepisan menika nilaaken sungkem bektinipun. Ingkang sepisan menika mbok bilih niatipun saking dalemipun piyambak-piyambak menika dhateng tiyang sepuh silaturahim. Nggih. Pinanten bekti. Nah, nggih menika. Nggih. Oleh-oleh apa menika? Mboten kedah menika. Menika ingkang leres niat pisan nek karo wong tuwa dhewe ya jelas teko ngaturake sungkem bekti. Nek karo sanes istilah siji omah ya niku silaturahmi. Kinanentan ngaturaken sugeng riyadi. Sasampun menika taklim bekti kula lan menika katur lajeng lepat kula lahir batos nyuwun pangapunten
kene andalan nyuwun tambah doa restu niku. Pisan bekti ping pundene nyuwun ngapura. Oh nggih. Wonten malih napa niku? Nyuwun tambah donga. Nyuwun tambah donga niku nek cara kula karo Mas Git ya nyuwun tambah sangu. Nyuwun tambah donga. Nggih. Ning ngaten Mas Haji. Nggih. Zaman rumiyin kaya sakmenika pun benten. Benten estu nggih. Iya nang bar selikur. Nggih. Niku terus nyewa andong pasar Muntila. Terus tumbas glepung, tumbas gula, tumbas kambil niku terus do digawe panganan. Panganan warna-warna. Warna-warna ya ana apa wae. Nggih. Gaweane dhewe nika. Ana untuk cacing. Heeh, lajeng wonten jipang. Jipang apa to? Nggih. Jipang beras ketan kae. Lajeng wajik Bandung, rengginang, lajeng eblek niku wonten dhuwur gendreng, dipe. Dipe. Ilalah kepancal pite. Yung pon simbok menika pas lelungan ngoten ya golek ati-ati lajeng keranggeh. Ngicip-icip. Wajik Bandung. Nggih, digembel engko nggo buka. Lajeng bentenipun menawi jaman sakmenika menapa? Menika lajeng bar selikur terus tata-tata napa nyarbis Honda nggih. Nyarbis Honda, nyarbis mobil, lajeng tumbas klambi, tumbas makanan-makanan. Nggih. Wis dadi wis rasa gawe ya kanggo awak dhewe, ya kanggo tamu. Oh nggih. Parcel kangge kentil-kentil sesuk nek sowan lekmu ning kono kae iki digawa. Nggih gandul-gandul. Gandul-gandul ngoten niku. Nggih. Sampun benten ning meme gegawean kae ora ono. Sampun boten wonten. Nggih tasih wonten ingkang tasih merlokaken karena napa khasnya kemarman khase makanan wong Jawa kuwi pancen nek diuri-uri ya ana rasa treniuhe ning ati nggih. Saniki nun sewu pun rada beda kanan karena sebab napa Mas Git ngendika wis do tuku panganan lah niku rasa ngesin ning ati iki wis kurang. Apa meneh nun sewu kula merasakan menika menawi sampun mireng azan maghrib menika ngesike wis ora. Ning jaman tasih panganan ana angka 8 untuk tasih nggih. Menika sagon nggih kepara isih kurang 10 menit wis maju mundur. Nek nyetir radio saya disorok-sorokke nggih. Begitu bentenipun menawi rumiyin hawa menika wonten. Nggih. Mila lajeng panganan menika, kueh-kueh menika. Nggih. Dipun lebetaken toples sing bolongane cilik. Nggih. Telune nek jiko mung siji. Tangane mboten saged mlebat ning driji tok sing mlebu ditepik. Yen pangapunten menika nek wis ngomongke pangan ngene kula dadi kelingan lesela arep mangan. Ora kadang nyuwun pangapunten nggih. Kok ketingalipun wekdal sampun saya ngangsek dalu tegesipun meh telas nggih arum dalu. Saestu kula tetiga ingkang ngayahi karya wonten ing Giaram alum dalu menika mbok bilih wonten kirang trep silane ngatur kepala anggenipun matur menika kok akeh sing ora pas ha menika kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Tumuli kula tetiga pepengkeran karana sampun ndungkap titi wekdalipun. Kados padatan menika ingkang badhe katuraken Sekar Pangkur saestu ing pangajap mugi-mugi saged pinanggih malih wonten ing giaran candhaipun tansah kaparingan kasehatan sedayanipun. Jangan prosutresno winatesing wekdal maca panenggih
Cekap semanten para pamirsa, giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit ing pangajap mugi tansah manggih rahayu widodo nir ing sambikala saged pinanggih malih wonten ing giaran candhaipun. Mugi-mugi budaya Jawa tetep saya ngrembaka langkung-langkung macapat menika mugi tansah saged ngawiyat. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.